Oke, Pak Kancil Rumir gimana tuh? Bersama campur sari seneng guyon dan juga masih bersama Aji Jaya Audio Profesional Mbah Kayen matur thank you untuk kerjasamanya bersama teman-teman seniman-seniman Gunung Egu. Guyon ada DIG pasukan jogetnya bro. Yo yo. Jihad jihad. Jihad jihad. Jihad jihad. Ayo lo Mas Hunde. Ayo bisa bro. Tari basane koyo sing mabur tanpa tali kunci ngobat mabit montang manting kekowo silire angin nanging awakku lakon tresno iki kasunyatan aku sadar yen namung bojo simpanan wis nasibe ben dina ra ketunggunan nganti kapan aku nganti kapan aku nganti kapan dadi bojo simpenan sumedhot rasa ning dada kandamu yen bengi iki ora teko arep sambat sapa arep sambat sapa terus aku kudu sambat sapa senadyan aku amang bojo simpenan sejatine aku
Bojo simpenan. Bojo simpenan.